Bandiring kulon ngapura bori sangamur pengerat Mringsanan ingkang mringkanan siing kasih Aweh buka kang saweka Ireng-ireng kembang bopong ngeratepang Sari mulat rayungan lumalenggung silat berinjuang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisono sono sinau nang ing lopestu maksih lestantun lambeng bodho jinandur tutur kadelo tetulo tulat ing radeng paradya winarsitung upama parameng niskara pinarti tameng rata mangya tekat wasananing bebita tawang renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggunggung sang ruweng kota sedebyar dumadining wayang purwa purwanganing kandha narututing basa tungeng kuna ngemu surasa yen narasaya ngaraos mulan sari angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumang sandi ndur jalma wilokaca jarwe pusraku jang carita lebet jewus gemelar jroning pagliran yo kijatra mriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Darung yang Kartika wis kinurba putrating Kawasa sari radrang idri bawuna purwateging busina gilu kemanti temadati petanganing dina sasi warsi pindukang sarta abad tetunglan pangkarta mangkar kaya isine rambun kaya Jawa padeng rempyah dadi pandheng kutu-kutu lang atoko brunonom yang bruntoyo dado beranaan tanpa wijalan padang tremangan sinari sanggi pangrenawi ingkang arsa murbawani jagat mungguing jagat wetan tumunggup-unggup mungguing kalingan kukrabang merangkah lamun kaeksi ayang dilat-dilato bumi Sang Hyang Arka saya tangguh saya inggil
wis katon melok sinari jagat durung kebab papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samya rebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan wonten ingkang amadhan kekuwung praja negaring Dwarawati ya praja negaring Dwaraka ya negaring Jenggala Manik apanjar kang pambukaning kandha sariding manggih krana negaring Dwarawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinambi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maningal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakrek ing pemisik sawane keneping jurang corong kinebung guwa serong kinarya sesuwing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuang rembuyuk royo-royo karang kitri karo wiro-wiron klopo bumi subur pasidan pamur satengah tunandur pangkar kawiyan dadi gunung-gunung bebanjengan nang rangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang mening nirtane ilene pinara para praene nampi wadhuk bentung-bentung kinarya hangileni sawah nyewang pategalaning nara kesema mokal panguling tani babasan datanana bumi sajeng genggeng selo sedaya tinanduran kemura kapipan dewe petari sedang darpasabinan yaya rukmi sari kang pinangga pratiwi pategalan gopo ijing kang rembujuk godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung-mangun mitane polo kapendhem polo kasimpar polo gumantung sadyutan kujiwa jinawi dukulan kemape kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itiwen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datanana carane kandhang anggo Kanjeng Malang labet tebih saking tindak Durjana Cudi samya sayaksaya kabdi akara luhuring musa bangsa tuwin negari Dwarawati wana gungembang gunung kanggo ngrunuksa mrelestari run tumurun ora tumerah sadya dadi uruk-urukaning lengkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet disanggemban sepentek saking tindasan saya sinansaya wada wenada anane momasinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan sedaya jejibahan keng pinuji temama wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari Dwarawati nalika semono lagi manjing marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir roh jinawi Gembah Ripah Karto Toto Turtora Harjo dasar guru kang gedhe berpadang jagat tidur kuwi turut ado kunjarane turut kasusuning kanca praja lah sidanta wau ingkang asta pusarang adil bangsa negaring Dwarawati nanging ruten ucapna dosa namaning Sang Nata dosa 10 nama wis pustani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Sang Wisnumurti ya Sang Narayana ya Sang Padmanaba nalindra puan kang anggung jejeg kakun kautaman risa juga lenggah madaling dampar kencana ora mantra-mantra simating Bathara Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu diwaning kabagyan ngeja pantah binayang bayang sang janing para hapsara hapsari kawis ketingal andur sagung kang samya sememo nyayara ping samudra daratan datan kanton biswanipun sang Hyang menung tetunggaling praja negari Dwarawati miwah sang janing para kadang Urung Konata Kamrajan Negaring Dwarawati nenggih menika ta pepating Negaring Dwarawati pidalemping Bidara Kandhang nenggih Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara Rekyana Patih Udawa mengkeraken pilenggaipun satur garba ruci Senopati Dwarawati nenggih Sang Raden Harya Setyaki ya Tambak Yuda ya Yuyudana ya Wasniwira Singa Mulang Jaya ya Bima Kunthing parandering mangke Sang Prabu Sri Bathara Kresna katingal muwun pijer angulati sangya para sata kawula ingkang samya siba wonten madaning mananggilan para kawula miwanayaka praja Punggawa Negaring Dwarawati samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasesep atau pandhenggul datan poselo labes sakadang para seba jawang bludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu
Yahe munding mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendheng. Tumbang ngrangap jati ngarani mangsa katiga parandening tinggal tidem jinem. Madiwaning pasewakan negari Ndorowati. Nadan godhongan datan ingkang obah samira datan mampah kapiyarsa Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Anampiraipun ingkang raka nalindring mandura Sang Prabu Baladewa ya sangka krasana wasi Jaladarawaning pintu. Ya Sang Prabu Balarama nalika semanten dadosaken kanjut minangka warju kaget sanebeting penggaling Sang Rata Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mila datan wonten kawiyosin pangandikan kejawi ingkang raka ing mandura arsandangu dumateng dawuh sabda pangandikanipun Sang Prabu Sri Bathara Kresna pangono pangutas maraning Driya dadosaken kumangli wisring pangandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan mangunut tanggaping sasmita sangya para kaluwarsa ngangsek pisawani. Miring kembang bopong trate bangsa ing ulat rerayungan lumalanggo kang sarawe pepulukan lumambang ing kamil kadhe berkembang karang sungsang berkembang karang sungsang
liwat langening alang diwanak arwandan moncar kasaran macaring purnameng kakono dasaring mangsa katika mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung kowe rasa ping ati bungahing aran cuplo sugeng tias kalamun tenino nora kaya si penggung anggongku mrunggu ugungan satina dina ngremeke padane
langgeng kumrungkung pindha matane prandene paksaku mati niwang sukmana mangadili nuwih ana sasmintan ingsun jagat wong bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Udawa ing kepatihan ayo ndadekake kaget wenglira Kakang Patih Udawa dene sira ingsun wiji ana ngarsaning manira Kakang Kresnengkara Baunut-unut inggih dewaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan dewaji semban kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna parang paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Udawa sinuwun kepareng kula cumadung dawuh awit ing jawi sanget watosing manah bebasan pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun dewaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kepareng kula cumadung dawuh timbalan paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna baunut-unut niki Kakang Patih Udawa ya kadiparan anggonira ingsun piji dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negara Dwarawati marata diagiaturana kelawan panjenengan ingsun samendang jenengan tingkeng karempin Kakang Patih Udawa menawi padukantung tata rakiting kaprajan wonten praja negaring Dwarawati tartentu sadaya tan badhe nguji wani para kawula samya sayek saeka kapti akar nuring nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka mendhaipun para prajurit boten kendhat anggenyo sami tansah gegladhen olah kridhaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun ingkang abdi kepatihan remuk kasampurna putung semonggo kabandhemna diwaji sembahan kula baunut-unut niki ya Kakang Patih Udawa ya gawe bombong lan marem tias ingsun teka jangkep kang dadi aturira Kakang Patih ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selamasi urip Prabu ingkang sampun paduka dawuhipun tartentu badhe kula candhega jimat nanging dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang abdi kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunju sandhap wedo paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun ya Kakang Patih Udawa tak tampa tiba sepadha-padha Kakang ora lewat prayoga nanggon mulungguh sampun boten kurang prayogi sinuwun baunut-unut niki kadangipun Kakang Dimas Setyaki Yayi Garba Ruci padha kanthi raharja sak pratamu Dimas Setyaki Dunamit pasang kelimatabi Tirabina ngeloduni dumawa ing tambang tuwang linepat ning tolak pandu Kowo Prabu Sri Bathara Kresna paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang rayi Garba Ruci pun Setyaki kepareng wilujeng wiswan kula boten panggalangan setunggal menapa
Namung delengan sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Sandha puputu paduka Gusti kula Sang Rata Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu. Ya Setyaki tak tampa ora let pangestunipun Kakang Tampanana anggone siadi. Atur bekti kelawan pun Kakang. Mbah Nun sampun kula pundi. Akare jimat paripi ndaene kasantosan. Pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng beni dumawing bijang. Rumeketing werdaya saestu dadosaken cahya. Nercahya daging rah kajiwanan Koko Prabu. Lan tatan barisaning para wadyabala lan para kawling padha gantung seba. Aja nganti padha saur manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarake tuwinanem Brahma wigatining pasewakan Dimas Setyaki. Purwi sampun paduka dawuhaken tartentu kula boten badhe swala Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Sawetawis dangu rawuh paduka wonten praja negaring Dwarawati, Koko Prabu Balarama. Ingkang rayi ing Dwarawati ngaturaken tabdah wadana tuwin asung pasegan panakrami. Mugi tansah kunjuk wonten ngarsa jengandika paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu wayah tur jagat Padendra Jala Dewaku Yaya Dimas kadangipun Kakang Yayi Prabu Kresna. Ora paduka Yayi Prabu Kresna miji kelawan sawanipun Kakang ning praja negara Ndarawati dina samengko iki. Pudya pangastawa asung pasegan panakrami wis pun Kakang tampa. Kanthi bombong tiasmanipun Kakang Mandura. Ya mung ora liwat Yayi Prabu. Salam taklimipun Kakang muga tansah kunjuk ngersane paduka Yayi Prabu Sri Bathara Kresna, Yayi Prabu Ndarawati. Nggih Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong. Tiasmanipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna mboten langkung kasekecangken anggen jengandika lenggah. Yo Yayi Prabu ya ora kurang payoga pratanipun Kakang. Ning praja negara Ndarawati dina samengko iki. Koko Prabu ngaturaken kasugengan lenggahipun kadangipun Kakang Dimas Setyaki yo. Ora liwat wilujeng sartane slamet praptanipun Kakang anggone kapiji suwanipun Kakang ngersani Yayi Prabu Kresna. Nggih, katuraken sembah bekti kula kunjuk. Ya Setyaki tak tampa atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang bae Tampanana Dimas Garbaruci. Sampun kula pundi akari jimat paribe dayana ing kasantosan. Boten langkung kasekecana kinjeng ati kula lenggah wonten negari Ndarawati mriku. Koko Prabu. Ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa iyi lakar kaleresan mekaten kula ingkang abdi kepatihan pun Patih Udawa. Ngaturaken sembah bekti kawula kunjuk sinuwun Mandura. Kakang Udawa wonten maring adawuh yen to lumrahe Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa Setyaki ingkang atur sembah ana ngersaning panjenenganing Sun Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa mesti wae tak tampa sartane aku maringi pangestu kelawan Yayi Prabu Kresna padene Setyaki. Iya. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Udawa ngaturke sembah bekti kelawan Baladewa, sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kakang Udawa. Waduh kula nyuwun pangapunten. Sewu-sewu klepatanipun ingkang abdi kepatihan kula tadah wadana sinuwun. Dosa menapa ingkang sampun kula lampahi, pidamelan menapa kula nggadahi kalepatan menapa teka jengandika mboten kestu nampi sembahipun ingkang abdi kepatihan. Menawi kula wonten kalepatan kula dumateng jengandika kula aturi anyendu. Paukuman menapa ingkang badhe dumawah dumateng jasatipun ingkang abdi kepatihan tartemtu kula mboten badhe suwala sinuwun Mandura. Kakang Udawa wonten maring adawuh. Ora kok mergo Kakang Udawa duweni dosa kelawan Baladewa kuwi babar pisan ora. Nanging ngene. Yen to ngelingi nalikane aku isih urip ana ing Widara Kandhang, nalikane Kakrasana isih digula wentrah. Ginala wentrah dening bapakmu ya wong atuwamu ya kuwi Bapa Sagopa nalika semana. Pun Kakang tartentu dilabuhi akeh, lelabuhane Kakang Udawa akeh tumraping Baladewa. Mula kang saka kuwi sarudi nulu yen to ngasih panjenenganing sun wani nampa sembahe Kakang Udawa. Mongko luwih-luwih Baladewa kelawan Kakang Udawa kuwi Baladewa tinumune taruna. Banjur Kakang Udawa kuwi tinumune werda kelawan Baladewa. Muluk prayogane Kakang Udawa
Tinimbang mengko Kakang Udawa ngaturke sembah nang ngersane Baladewa, Baladewa nampa sembahe Kakang Udawa mengko mulaku alat. Sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh, lho nyuwun pangapunten sinuwun. Teka jengandika ngaturaken sembah lan ingkang ngabdi kepatihan menika menawa paduka ing sak mangke. Menapa ingkang abdi sak mangke boten kenging walat saking jengandika paduka sinuwun Prabu Baladewa ing Mandura. Kakang Udawa ngene lho. Aku iki tulus ngaturake sembahku nang ngersane Kakang Udawa iki lahir batin babar pisan. Ora bakal ana sarusikune merga pancen wis nyata. Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Udawa. Mula sembahku tampanana. Waduh, inggih sinuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Wilah. Kaya kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu. Atine Udawa teka ning omah ki aku kok diwaneni anak bojo tekan kene malah nampa sembahe Nalindra. Iya. Dawah sami-sami sinuwun kula tampi mugi kasekecakna lenggah jengandika wonten Praja Negari Ndarawati. Sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga Kakang. Nun mangke Kaka Prabu. Damel kaget penggalipun ingkang rayi ing Ndarawati pun Sri Bathara Kresna. Teka dinten sakmangke jengandika paduka Kanjeng Kaka Prabu rawuh wonten Praja Negari Ndarawati sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alih tutusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja punggawa saking negaring Mandura. Teka dinten sakmenika jengandika rawuh piyambakan janur gunung Kadingaren wonten Praja Negari Ndarawati. Kaka Prabu saestu ingkang rayi nungsung pawarta kula cumadhong dawuh timbalan jengandika anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ndarawati. Paduka kula aturi paring dawuh Kaka Prabu Balarama Kresna wonten paring dawuh Prabu. Yen to Siadi ngeparengake pun Kakang matur nang ngersane Siadi. Pun Kakang arep matur apa wigatine? Inggih Kaka Prabu kawula sumanggaken. Yo, ingkang sepisan. Sawanipun Kakang iki tetinjo karaharjan kahanan ing Praja Negara Ndarawati. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu. Yo, ndungkap angka loro Yayi. Pun Kakang mlebu ning wewengkon tapel wates negara Ndarawati, pun Kakang nyumurupi kana negara Ndarawati, ya negara Ndwaraka. Pun Kakang rasa sakwarsa kepungkur, pun Kakang pungasane sowan ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Lah dumadan wektu dina iki pun Kakang sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati, biyuh. Lah keteka kana negara Ndarawati endahe kaya mangkene katon elok kahanane para kawula ingkang padha bandol ngrumpul guyub rukun tetunggalan dadi siji. Ayom-ayem tata titi lan tentrem. Kahanan negara Ndarawati uga tanpa beda eloke padha ayeme marang kahanane para kawula. Ana sak madaning dalan radosan negara Ndarawati katon dimaring kang kencar-kencar madangi kahanan Praja Negara Ndarawati pekasan gawe endah elok perbawane negara Ndwaraka. Yayi Prabu, kahanan kaya ngene iki sing tak pengini. Kanan kaya ngene iki sing tak pingini kapan boyo aku bisa niru kelawan bisa anulada kelawan pakartine Siadi Yayi Prabu Ndarawati ingkang bisa mengku ngayomi sangya para kawula wekasan isa mujudake negara ingkang tentreme kaya mangkene. Mula aja ngasi mengko Yayi Prabu Kresna wigih ringa-ringa tak jaluk kanthi banget. Tulatno ngelmumu paring nang ilmune Siadi Yayi Prabu Kresna ngersanipun Kakang Mandura. Kepiye carane bisa ngreksa katentremaning praja kanthi endahe kaya mangkene? Tak jaluk kanthi banget. Wulangna nang ngersanipun Kakang. Mengko tak patrapne ana ngersane para kawulaku ya ning negara Mandura. Yayi Prabu matur sembah nuwun ingkang tanpa windan Kaka Prabu nanging nuwun sewu. Inggih sedaya menika awit saking bandul ngrumpul kawilujenganipun para kawula wonten ngarsanipun ingkang rayi pundhut Sri Bathara Kresna ing Ndarawati. Nanging kula nuwun sewu menawi sak mangke kula anulada dumateng panjenengan kula nyaosaken kawruh kula babagan anggen kula ngreksa kaprajan negara Ndarawati dumateng paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa menapa mboten naminipun ing sak mangke kebo nusu gudel jernyatanipun kula menika tinemu taruna paduka
Koko Prabu Baladewa menika tinemunipun werda kelawan ingkang rayi Ndrawati. Ora ana tembung kebon usu gudel. Sing jeneng tembung kuwi mau mung kinarya pawadan sartane mung kinarya paugeran. Nek nyatane wong tuwa kuwi pancen nyata, wong tuwa ki nggone pengalaman. Wong enom kuwi nggone kapinteran. Kapinteran tanpa pengalaman kuwi bakal muspra tanpa guna kosok balene. Pengalaman tanpa kapinteran kuwi ya ora bakal nemahi kahanan apa-apa. Mula kang saka kuwi tak jaluk warahna kelawan pun Kakang kepiye carane ben iso ngreksa kahanan kaprajan nganti endahe kaya ngene. Wis ora sak ngurusi kebon usu gudel. Gudele disusu kebo ya manut wae kok. Inggih Koko Prabu inggih. Ya. Lajeng wigatosipun wosing rembag jengandika rawuh wonten ing mriki. Paduka kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa Koko Prabu Kresna wonten paring dawuh. yen tata keparengake aku arep rada maju mingset pasowanku. Inggih Koko Prabu kula sumanggaken. Anjring Kang Puspita Kasilireng Samirana Sekar Kadho ngas kandhana maweh raras retnane griya Kresna wonten maring adhawuh Koko Prabu. Setyaki iki ngopo to ki? rek kula mudhar. Setyaki Wonten dawuh. iki pasewakan agung mbok ora ngurusi rek sikik. Nggih. Ling linthing ki mengko meneh. Nggih. Wong yo mbako ming mbako ledeng kok digawa ning kedaton. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Mengko meneh Yayi. Nggih. Kresna Wonten maring adhawuh Koko Prabu. aja kaget yektinipun Kakang Swanunuksani Yayi Prabu Kresna iki. Merga saka jalaran pun Kakang nalikane nglumpukke sangjaring para kawula ana ing Prajanegara Mandura. Pun Kakang nampa sowane Atmajaku ya Atmajamu, ya anakku ing Pringgondani, ya kuwi si Gatotkaca. Sowan ning Prajanegara ing Mandura. Nalika semono bakal nyuwun ngambil wujuding
Kiai Nenggala sartane Kiai Alugara sartane pun Kakang Kapiji sowane ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa Ngamarta pun Kakang diboyong sowane ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa banjur jalarane apa teko Gatotkaca matur kanggo ya mangkono Gatotkaca matur yen to nalika semana diutus dening kadang-kadangku para Pandhawa yen to para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing praja negara ing Ngamarta ana ing pasabinan kabeh para kawula dilumpukake bakal nganakake tetanen agung ning praja negara ing Ngamarta kang ora liya den sababake tetanen agung kuwi dilakoni dening para Pandhawa ya merga sangka usana telung candra sagendakan dina sakmengko iki Iwang Sri lan Sadana oncat saka pagedungan pusaka oncat saka negara Ngamarta wekasan kahanan praja negara ing Ngamarta ketaman pagebluk ya ketaman walahing para Jawata mula Surana siji-sijine ingkang bisa malihake praja negara ing Ngamarta sartane bisa mboyong kondure Wang Pikulun Sri lan Sadana yoki para Pandhawa kudu nganakake tetanen agung Surana para Pandhawa nggunakake syarat Surana ing sakmengko pusaka Kiai Nenggala lan Kiai Alugara kudu kaboyong ana ing praja negara Ngamarta mula kang saka kuwi Yayi Prabu Kresna pun Kakang wektu dina iki malah durung kepareng sowan ana ngersaya Prabu Puntadewa merga pun Kakang iki mangerteni yen to aku kuwi duwe kadang sing kadangku iki mau ora liya mung Yayi Prabu Kresna Yayi Prabu Kresna kuwi ingkang dadi cagak tuwaing para Pandhawa Yayi Prabu Kresna iku ingkang dadi pujangganing kadang-kadangku adik-adikku para Pandhawa ning negara Ngamarta mesti wae pun Kakang yen to ora nganti kelawan Yayi Prabu Kresna saru dinulu mengko mundhak Yayi Prabu Puntadewa nanjake kelawan pun Kakang ing Mandura wekasan pun Kakang ing Mandura ketakon nglakoni dosa ngersane kadang-kadangku Yayi Prabu Puntadewa sartane para Pandhawa mangkono munggo aturku ya aturipun Kakang Yayi jagat pangestu para wayah Bathara jagat Kaka Prabu menawi babakan kadang-kadang kula inggih Yayi Prabu Puntadewa mewah para Pandhawa anggenipun badhe nglampahi tuwineng ngawontenaken tetanen agung wonten praja negari Ngamarta menika ing sakmangke tartemtu ingkang rayi ing Ndarawati ugi sampun nampi nawala saking Yayi Prabu Puntadewa lho Yayi Prabu Kresna wis nampa nawala saka Yayi Prabu Puntadewa inggih Kaka Prabu surasaning nawala ugi tanpa beda kelawan menapa ingkang sampun jengandika dawuhaken ingkang sampun paduka sabdaken dhumateng ingkang rayipun Sri Bathara Kresna mula sakmangke kagelak ing sakmangke jengandika kepasang yuda katuju ing Inu paduka rawuh wonten praja negari ing Ndarawati menika ingkang wigati angandhi kelawan ingkang rayi ing Ndarawati supados sowan wonten praja negari Ngamarta malah ngepasi wekdalipun Kaka Prabu Wiladala jagat dewa Bathara jagat pangestu wayah Bathara jagat Patindra Jaladewaku yo Yayi yen to pancen kaya mangkono ayo ora usah suwe-suwe meneh digege mangsane digelak wancine pun Kakang lan si Adi kudu gage sowan ana ing praja negara ing Ngamarta nekseni lumading tetanen agung ning praja negara Ngamarta iki bakal dilakoni ditindakake dening kadang-kadangku ya kadang-kadangmu para Pandhawa Yayi Prabu Sigra kang bala tumingal prangat sampo sangyong dali ler padhe dwilating kata Kanyemanggung mangun sang niti benjang sang aji ladinya ngadali pasti jangga dendaknya mangamba boyo Resta Surawilaga kaya buta singa wrakil tidhem madaning kawontenan kaprajan nagaring Ndarawati nalika semanten dada tidhem tindrim legek
nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna datan mobah datan musik kanthi kaya pratima golek kencana ndadosaken kanyut minangka warju kanyut jare wong Minang warju jare wong kecoh kinango durung abang itu durung manding kasaru dasaring pertolo biak ngarsana keping urip kawasiban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa dhewe jangkeng medhot saka wantilan kejamu wiswanipun nalindra saking tlatah sabrang galia kaya barung nganti rangga pakarya cingak kang sami mulat kula Sinongwati caket kinari ambo maklume mbak ombahing samudra hae ana hae ana
bale lumut amrek anggang awito denceng-dencengan Koko Prabu, piye Kresna? dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama menika katingal pisuwanipun salah satunggiling nalindra menawi kula titik menika nalindra saking tlatah Sabrang katitik saking busananipun ingkang tansah mabyor kados mekaten Koko Prabu Wilatala sajaya ento disawang saka prejengane iki Ratu Sugih Kresna. Inggih, iki Ratu Sugih. Coba to sawangen. Suwenge dipasang ning nggon kuping nganti ndleler kaya ngono kupinge. Nganti dawa medhun kaya ngono kupinge. Wila, apa iki sing diarani pang ngono kae Yayi? Koko Prabu pangandikanipun paduka menika kados mekaten. Ya wis ora apa-apa. Timbalana dangunen sowane ratu iki. Yen to pancen sowane iki nggawa kabecikan tumrap Yayi Prabu Kresna sak kawula negara Ndrawati, si Adi kudu nglungguhi bawa leksana minangka nalindra ning praja negara Ndrawati. Inggih, Koko Prabu. Ya. Nanging yen to sowane ratu iki mengko mung bakal ngrusak butek banyu bening kana negara Ndrawati, minggira wak jangkae ratune. Inggih, Koko Prabu inggih. Kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca Koko Prabu. Ya, kaya wis ora kurang kepenak Yayi. Kisana sampun kinenten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanu paduka menika nalindra wingking saking negaring pundi lan sinten jejulukipun Kisana kula nyuwun sewu menawi kula ndang dumateng panjenengan mriku nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Koko Prabu piye Kresna? Wela, ratu menika kula dangu kok mendel kemawon. Mongko menawi kula sawang paningalipun menika ugi nyawang dumateng ingkang raying Ndrawati. Nanging kula timbali kok malah mendel kemawon. Wela, rada seru. Yayi. Kisana jengandika menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana Koko Prabu. Kula aturi nimbali njawelaken dumateng ratu menika. Wila. Dewi daya ratu siji kupinge kopoken. Hei. Latala. Wonten dawuh. Timbali ratune. Kula, Ya, pun ditimbali. wis ketau. Kupingmu ora ngrungokke apa piye? Anggepe wis suwane iku wis timbali dening Yayi Kresna. Wah iki nyadong dawuh timbalan paduka sinuwun kepareng kula madhong dawuh. Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Menawi sing andika andangu dumateng ingkang abdi lakar kalersan pekaten kula menika nalindra. Koko Prabu, Piye? Wis sabar wae, sareh wae ditampa ratu kaya ngene iku ora awet suwe uripe. inggih. Ditampa wae, sareh Yayi. Inggih Koko Prabu. Nuwun sewu Kisana. Kula menika ndangu panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lah menawi menika kula piyambakan kemawon anggen kula sowan wonten praja negaring Ndrawati. Pripun? Maju kono olehmu sowan. Kula ken majeng, maju ben ora budhek kupingmu. Wah. Nyadong dawuh sinuwun. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Wah. Lah menika ingkang kula antu-antu. Kawit kala wau menika jengandika nyuwun priksa kelawan ingkang abdi, kula mboten ditakoki kula saking pundi sinten jeneng kula. Inggih Kisana sinten lan saking
negari pundi paduka menika? Menawi sing ngandika keparang amestani dumateng ingkang abdi. Mbok blesu dimestani dumateng kula awon tanpa warani kula mriku wingking saking negari ing Bata Sarimbak wonten sejuluk kula mriku pun Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara saking negari ing Bata Sarimbak. Nun. Prabu Jaya Lengkara saking negari ing Bata Sarimbak. Nun. Panjenengan menika Nalendra ing Bata Sarimbak pun Prabu Jaya Lengkara. Wah, nggih leres niku, nggih. Inggih. Prabu Jaya Lengkara. Nun. Nuwun sewu. Rawuh wonten praja negaring Ndrawati wigatosipun menika napa? Nyun pangapunten kula mriku dereng gadah garwa. Koko Prabu. Sare. Aja ngasih mengkono ratu ngombe puyer. Inggih Koko Prabu inggih. Wah. Bedaya siji kok. Panjenengan rawuh wonten mriki menika wigatosipun menapa? Wigatos kula. Inggih. Menawi wigatosipun ingkang sepisan kula badhe nyupriksa dhumateng Jengandika langkung rumiyin sinuwun. Menapa lakar kaleresan mekaten Jengandika menika Nalendra Ndrawati pun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, lakar kaleresan mekaten kula ingkang abdi. Inggih kula Nalendra Ndrawati pun Prabu Sri Bathara Kresna. Nun. Kula pun Prabu Sri Bathara Kresna. Walah dalah. Menikaten boten sisip anggen kula kekalangan Malaya. Lah. Mau budhek saiki genti gagap. Menawi ngaten boten sisip anggen kula sowan ngersanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih sinuwun inggih. Walah dalah. Wah, bejo kemayangan sanget kula sinuwun. Iya. Nah, jengat kandhang bab wigatosipun kula sowan wonten praja negari Ndrawati. Sowan kula menika dapur dipun utus dening Ratu Gusti kula Nalendra ing Guwa Kencana inggih menika pun Prabu Bantala Ranu. Nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra. Nggih, kula menika Nalendra ing Bata Sarimbak. Kula menika pun Prabu Jaya Lengkara menika Nalendra wonten negaring Bata Sarimbak, wonten negaring tlatah Sabrang. Inggih. Nanging panjenengan taksih kagungan nggadahi Ratu Gusti. Nalendra ing Guwa Kencana inggih menika pun Prabu Bantala Ranu. Menika Ratu Gusti kula. Nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra teka taksih nggadahi Ratu Gusti menika nuwun sewu. Ateges negari Paduka menika negari jajahan. Mboten. Negari kula mriku mboten negari jajahan menika mboten. Negari kula mriku madeg piyambak, negari kula merdika. Kula ingkang dados Nalendra wonten negari Bata Sarimbak. Inggih nanging Jengandika nggadahi Ratu Gusti. Inggih menika pun Prabu Bantala Ranu. Jengandika taksih sumuyut wonten salah satunggaling Nalendra ateges negari Jengandika menika negari jajahan. Nuwun sewu mboten sinuwun. Negari kula mriku madeg merdika. Inggih namung pendak-pendak sasi, pendak-pendak warsa. Kawula wonten praja negari ing Bata Sarimbak menika tansah ngaturaken glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi wonten ngersanipun Prabu Bantala Ranu ing Guwa Kencana menika. Anggih menika tegesipun negari panjenengan menika negari jajahan. Mboten. Wah. Mboten jajahan negari kula mriku. Madeg piyambak negari kula menika merdika. Pak serete apa piye kira? Sareh Koko Prabu aturi sareh. Mungsuh Nalendra kados mekaten menika pancen kedah jembar atinipun. Ya wis, anggere ora jembar liyane ora apa-apa. Inggih, Koko Prabu inggih. Mekaten menika sinuwun. Inggih. Sekawit kula menika utusanipun Sinuwun Prabu Bantala Ranu. Wonten wigatosipun menapa kula piyambak mboten mangertosi. Awit kula mriku namung dikanteni Nawala. Wujuding Nawala kedah kula aturaken wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna.
Barang saking mekaten kula aturi nampi nawala menika kula aturi anyurasa isining nawala menika dawuh saking Ratu Gusti kula inggih menika kepun Prabu sinten Bantala Ranu, Prabu Bantala Ranu, Ratu Gusti kula Lengga Kencana sinuwun. Sidhem jroning masewakan pranget sambo sangya ngadali. Oh. Ana wong ada-ada kok diblero-blero sakepe. Wah, nyuwun pangapunten kula saking ngomah niku dereng disangoni panganan kalih wong omah. Dadi kula kira rada pripun ngaten. Monggo kula aturi anyurasa isining nawala sinuwun. Tansah marpamoring sukma sinuk maya winahya ing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liya playaping aluyup. Sakat pangestu karo wayahna jagat Kresna. Kresna eneng apa Kresna? Bareng siadi nyurasa isining nawala sing diaturake dening Prabu Jayalengkara lah kok dadi katon pucet kaya mangkono wayane siadi. Eneng apa? Surasaning nawala kepiye? Koko Prabu nyuwun pangapunten Koko Prabu. Sareng kula tampi nawala saking Prabu Jayalengkara menika. Kula waos surasaning nawala urut setunggal mbaka setunggal. Jebul tinemunipun sinuwun Prabu Bantala Ranu inggih Ratu Gustinipun Prabu Jayalengkara menika ngersakaken ing sakmangke badhe amboyong wujudipun senjata cakra kagunganipun ingkang raying Ndarawati. Kamangka wekdal sakmenika senjata cakra menika nedhengon cacaking pakedunganing pusaka. Malah ing sakmangke menawi kula mboten maringaken, mboten ngaturaken wujudipun senjata cakra dumateng pun Prabu Jayalengkara kaboyong wonten negari ing Guwa Kencana, malah ing sakmangke negari Ndarawati badhe dipun bumi angus Koko Prabu. Piye? Jalanat sukertane baune iblis lanat menungsa ora tatanan keparat. Jayalengkara. Jayalengkara. Wonten dawuh mriku sinten? Manus maning jajalanat wani ngucap ngrasani kelawan Yayi Prabu Kresna, kowe jare arep bumi angus negara Ndarawati. Kowe jare arep bumi angus negara Ndarawati, apa kowe ra ngilo? Apa kowe ra nyawang ning kene ning kadange Werda? Iki Ratu Mandura Prabu Baladewa. Sing tansah ngayomi kelawan Adika Ndarawati. Lho nuwun sewu. Panjenengan menika mboten wonten perkawis napa-napa kok duka-duka kalian kula mriku kados pundi sinuwun? Kowe ngerti apa ora? Aku tak takon karo kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora surasaning nawala sing diparingake dening Ratu Gustimu Prabu Bantala Ranu ngersani Yayi Prabu Kresna? Kowe ngerti apa ora? Babar pisan kula mriku mboten mangertosi surasaning nawala setunggal kemawon kula mboten mangertosi sinuwun. Awit kewajibanipun ingkang abdi pun Jayalengkara menika namung ngaturaken nawala dumateng sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Bagus, bagus. Teges kowe pancen ayaka ingkang tansah ngayomi kelawan Ratu Gustimu kuwi tansah ngabekti kelawan Ratu Gustimu Ratu sing jare Ratu Guwa Kencana kuwi mau. Ayo. Kowe ora ngerti surasaning nawala. Pungkasaning nawala jare arep bumi angus negara Ndarawati. Nek ngono mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Nata Mandura Prabu Baladewa. Weh, lada. Weh, lada lah ya iki sing tak jangka. Ya pancen ngono sinuwun.
Sanyatane aku wis mangerteni surasaning Nawala urut siji-siji aku mangerteni yen to aku uga didhawuhi supayane bumi angus negara Ndrawati ayo apa apamu keparat manus maning jajal larat ayo dudu eneng kene papanung nenter kadek kaya kowe keduka iso mulih senjata Cakrawato iso nglangkai kuandane Prabu Baladewa marat ayo anggep apa manus maning jajal larat aja mikir aja lunga tanding ana aku marat Setyaki ngopo? Metenteng Malang Kerik kuwi ngopo Setyaki? Isin kula. Gelo, nuwun sewu kula tak takon. Arep takon napa? Wonten mriki sing dados senopati menika sinten? Lho. Senopati Ndrawati kuwi rak ya kadangku ing garba ruci ya Dimas Setyaki. Lah nuwun sewu. Koko Prabu Baladewa wonten mriki menika jejeripun menapa? Lho, Koko Prabu Baladewa kuwi dayoh ning Prajanegara Ndrawati. Arep ngopo kowe? Napa wonten jamak lumrahe dayoh kok ngundurke dayoh? Mesine nenek apa-apane. Sing maju luwih dhisik nomor 1 kuwi ra ya senopatine. Njur kuwi arep ngopo? Lilanono samangke kula ngewangi sak biyantu dhumateng pun Koko Prabu Baladewa. Ya ngewangi rasa metenteng kaya ngono kuwi. Gatel. Arep menyang nggih kono nyang. Nggih. Nyun pamit tambeng pangestu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Arandene kula mriku senopati isin disawang kawula semene-mene boten ngewangi negara Ndrawati. Edian. Kakang Udawa arep ngopo? Nuwun sewu, kula tak takon. Arep takon napa? Sinuwun Mandura menika jejeripun napa wonten mriki? Koko Prabu Baladewa kuwi dayoh, kuwi arep nesu karo aku. Kuwi arep nesu karo aku mergo kowe ora tak dhawuhi ngundurke ratu kae mau. Mboten. Wonten mriki menika kula menika patih. Patih menika wong nomor 2. Sak negara Ndrawati menika setunggal nalendranipun nggih menika paduka sinuwun Prabu Kresna angka 2 Patih Udawa. Nenek apa-apane mesti patih iki melu tanggung jawab. Lah niku enten dayoh ratu kok malah diundurke kalih sinuwun Mandura. Menika kula isin. Nek kowe isin apa kowe arep melu nututi kaya Setyaki kae? Mboten, kula nggih matur ngaten kok. Kula ngomong nek kula niku patih. Senengane kok yak-yakan kaya ngono lho. Lah Kakang Udawa wonten dawuh. Kowe iki tak dadekke patih iki mergo pancene kowe kuwi pinter mranata kaprajan negara Ndrawati mula kowe tak dadekke patih. Nggih. Mergo kowe iki ora pinter olah kridane ngaperang. Kowe iki jaman semana tak jak begal tak jak ngecu wae kowe ora wani. Wah, sing kandha sinten? Jaman kula numpak ninja SS riyen gitu sing gleleng. Saniki pun mboten gadah motor kendaraan napa-napa kok. Senengane kok kaya ngono lho Rah. Kakang Udawa wonten dawuh. Kahanan negara Ndrawati wis katon. Kriwikan dadi kerujukan guyon dadi tangisan. Nggih, sebabipun ya merga saka anane Pancakara. Anggone Koko Prabu Baladewa ingkang kepengin ngundurke kelawan ratu kae mau. Nggih, pareng kados pundi? Kakang Udawa tak masrahke kelawan sira bab katentremaning kaprajan negara Ndrawati tak pasrahke kelawan sira Kakang Patih Udawa dawuh kelawan Setyaki kinen ngundurake Nalendra kae mau sak wadyabalane yen to pancen ratu kae mau nggawa wadyabala. Nggih mekaten wis tak dawuh budhal dina sak mengko iki sartane Bubano kang padha seba jeneng Sunadya kundur ngedaton nonon ngestaken dawuh kepareng kula pae madal pasila sinuwun nganti-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Patih Udaya kaya ora ana dawuh maneh. Purna gadining pananggilan
arsa sang nata kundur kedaton saking dampar sono kinapin gambaran gadung kadharaken sang jari purumban jadi manggung ketanggung Joko Palorolo ingkang samya ngambil pacaring keprabon kawisah saking mandura tindanya sang Sri Narana lamun katur saking mandura tansah reruntungan tindahe sang Prabu Sri Bathara Kresna wau